Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Ma. Berturu. Iya, Iso wani ngangkat ini mah. Aku nyoba-nyoba kok. Ngilir arep belanja ning warung. Bener apa ya? hmm, iya. Turu ya. Halo, iya. Ini sih gak lu. Neng omah lah, Hmm? neng omah. Ngomongin mah. Bujung ini. Lumpur ae neng. Oh. Aku siapa belanja. Hmm, iya. Belanja apa? Ibu kira lahu apa-apa. Ini warung mana nih lahu apa sembarang. Terus bedek Hmm, kuban mau ning mburi omah. hmm. Aku nahlil ke seminggu, mah. Apa yang? Nahlil ke seminggu. Seminggu. Sinyal Tahlilan, kedut-kedut ora jelas. Heeh. Piye? tahlilan seminggu. Oh, lha apa? Adikku ra eneng. Ingat energi kapan yang Wingi, wingi wingi seminggu. sing ning Jakarta wi apa yang Iya, terus ning Jakarta berarti iya, kubur kono. ora gobek Semarang. Ora, bojone kan ning kono yo. Ya oh ya ya. Kemarin berarti Iya, hmm yo dongake ya ya iya, sabar ya. Heeh. iya. Adik ayah nomor piro? Ragil. Ora gile ayang sing dicritake ayah loro gitu. Iya, Hmm. Yo lah seminggu dalil. Yo pas tonggo jatah aku balik Semarang wis rampung ya. Heeh. bar maghrib kok. Iya ya. Heeh. Oh, bar maghrib. Iya, Hmm. Minggu per berarti mau yang. wingi dilangsungke. Oh, langsung ke maghrib. Iya kok koyo ngene nyong. Jam 12, Hmm. Jam piro yang? jam 12 bengi. Ya iya yang koyo ngene aku. Ngunku yo jam piro langsung kubur. Heeh. Malah hasilnya. Ayah yo reso rono ora iso mangkat rono ra. Ora iso. Yo di tahlilke ning omah ra apa-apa ya. Iya, Ora gile ya. Ya engko pas rampung ngaji berarti pas aku tekan Semarang ya yang. iya. Tapi Kok wingi koyo kroso ya. Piye ya? wingi wis ngetoki aku kok pas ditahlilke. Heeh. Oh. Iya tolong kakangane yo. Iya, Heeh. Anake iya. piro ya? Loro. Loro. Heeh. Heeh, saya hati ya. Iya, iya. Sehat-sehat. Iya. Amin. Iya, matur nuwun lo ya. Sering bersyukur loh, Ma. Amin. Iya, amin. Karo sering neng keheningan. Iya sayang. Iya, Heeh. terus ya, Ma. Iya. Iya sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tahlilannya udah sapa yang? Nggone ibu aku dari Kuncoro. Oh ibu Iya. Iya. Terus, Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya loh. Iya, sayang Mama. Hmm. Heeh.